wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Ini ngapa kowe? Engko setengah 6 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok kelitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Po siwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bagong. Sirahmu kok teng plenyik. Borok Bukulun. Oh dilapke cangkem Bukulun. Nggih. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tuwa kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula jadipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora